udan terus bola nggonku bola bola kene kecepet yang bola ya sibu ngopi ngopi udah terus pol bola lo wah iyo terus ya nih ini emang dongane nganu wong ngarit cah malah suka tersentek yang Tegal mulane udane deres sesuk beda tukul ngono lho. Karo dongane sing lagi bar panen telo. Bisa bisa nanjak ngono bola. Ini kan iso. Ya boleh iso dokter iso. Iso. Bola. Udane beh terus tenan iki. Ning ngono piye? Ning nggonku terus sing ngene bola. Iki cocoknya iki loro bekecat bola. Neng nak metu ya. Hubungi kancane no. Oh bola. Udane pol deres. Beh, anginnya sempriwing. Oh. Pati mengabarkan udane terus pol. Sekitare, nak liane komen yo. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.